persis kene. Mulane Abu Nawas iku wong paling manfaatno niku. Dadi dhekne kandha ning pasar bahwa ana akhna minallah. Ora ana wong sugih kaya aku, pangerane sugih aku. Wes wong seneng kontroversi. Nomor loro iku ana akrahul haqqo wa uhibbul batil. Aku paling gak seneng mbek barang hak. Paling seneng mbek barang nopo? Batin. Akhire sing iso mbak, sing iso roh tebakanku tak kei hadiah. Tapi nek sing ra iso kudu ngekei hadiah aku. Akhire Harun Rasid itu melok nebak ora iso. Padahal raja. Akhire dene cerita. Sak sugih-sugih pangeran ora di anak, ora di bojo, ya ora di utang. Aku ya di anak, di bojo. Sengsara pejar. Jadi terus dia muni wa anak krohul hak, kok aku ora seneng barang hak. Kok aneh barang hak kok kowe ora seneng. Jadi ini dalil al mautu hak wan naru hak. Jare mutin-mutin an naru hak. Sopo sing seneng neraka? Mulane aku ora seneng barang hak, maksudnya kan al mautu hak wan naru hak. Aku sing seneng mati sopo, sing seneng neraka? Sopo? Terus aku seneng barang batil. Sewedoan mainan nak barang batil aku ya seneng. Terus sese Harun Rasid mending nak iku ra kowe tok aku barang lah iya. Akhirnya itu hadiah. Dadi dhisik iku zaman Khalifah Harun Rasid iku ana Abu Nawas. Tukang ge guru-guru ge tebak-tebakan ilmiah ini, ya, tapi uang mari pinter. Mulanya ground cerita pun, kalau gak ada kitab, jadi jenengnya Abu Nawas. Iku panjang cerdas tenan Abu Nawas. Di ini papa tayu, rokok zuja jua rokotil khomru watasha bahal fatasha kalal amru. Fakaan nama khomrun wala kodahu, wakaan nama kodahun wala khomru. Jadi gelas unak sing putih bersih, terus diisi banyu bersih. Wong sing roe awale banyu darani koyo banyu tanpa gelas, sing roe gelas darani koyo gelas tanpa banyu. Jare dek niku makomku wis ngene iku. Edan campur jadab, jadab campur edan. Dadi wis kelas berat dene. Dadi wis sese. Kok dekne terkenal wali gara-gara Harun Rasid itu tau mlaku-mlaku delalah roh amate ku pas 100. Ketok gegere mek rambut. Harun Rasid itu wong soleh. Zino rawani, ra zino kepengin. Terus ra iso turu. Bareng ra iso turu ya aja tiru mau cerita ae aja tiru. Bareng ra iso turu ngundang penyair. Sing iso nurono aku tak bayar. Akhire ku wabe cerita asik akhire sak jam. Lho aku ora turu. Tak pecat ya. Ono nek sing cerita asik akhire asik ngrungokno dipecat meneh. Terakhir Abu Nawas mulai setengah telu sing antuk menawa setengah telu cerita. Cek Abu Nawas aku critani ben iso turu. Niku wonten semut niku mlebu kuping penasaran mriki jape. Bareng tok jero niku mambu kathah cureke. Terus medal. Bareng medal ngerasa penelitian dereng tuntas, mlebet malih. Bareng mlebet mambu medal malih. Ngerasa dereng tuntas, mlebet malih. Oh, puas crito kok turu wae turu. Turu deh. Kan menang, pokoke sing iso ngasil lo turu menang. Bareng turu dikei hadiah dene mergo kasil nopo? Kasil turu. Tapi terakhir muni bareng dikei hadiah muni. Tiang lanang kok ora wong wedok ayu kok ngguri wis malah mari ra iso turu, muk mari pikiran tok terus. Lah itu Harun Rasid. Lho kok nyenceng aku? Mboten. Nah, semenjak aku terkenal wali dene. Preman iki terkenal wali perkara ne ngerti sing terjadi ning dalam napa istana. Semenjak aku terus dimitosno. Mbok piye nasibe apik dene. Aku ya ora roh nak iki ora roh ngerti-ngerti sairan-sairan Ilahi lastu lil firdausi napa ahlan dinisbatno ning Abu sinten? Nawas. Nasibe apik dene sak Indonesia wong anggar pujian Ilahi lastu jarine gaweane sinten? Abu Nawas. Ya wis hubungane mbek pangeran wis ndakek dene. Gusti kalau mbus warga kita buatan pantas tapi ya wala akwa ala nari jahim bun rokok ya buatan kuat terus aneh terus pikiran ngajak angel tok deh jadi kalau mbun warga itu rapantas
Ilahi lastu lil firdausi ahlan. Kula niku mboten pantes mlebu swarga. Tapi wala aqwa alan naril jahim. Mlebu neraka nggih ra kuat. Terusane pokoke dosa kula nggih kathah. Tapi mosok sepurane jinan kalah kathah. Wes mulai nuntut-nuntut mulai. Nggih dosa kula nggih kathah. Mosok sepurane jinan kalah. Kalah kathah. Bar saiki wis akhire. Wa intat trut faman nakti sowan. Kula pokoke ndodhok lawangane jenengan terus. Mbok usirlah tetep teng mriku. Ifoe teng mriku. Terus kula sowan sinten malih nek mboten teng jenengan. Walhasil dek nape mati iku susah perkarane seranti ngamal. Kondo anak-anake aku iku ngamalku mau nyenengno wong Islam dadi seurip-uripku guyon. Saiki aku nak mati iku wis ora iso guyon. Mulane ben aku tetep ngamal, gembokku mbek pintune kudu gendhe gemboke. Ana gerbong ziarah pun apa sesuk guyu wong gembok mbek pintu gedhe gembok dadi iku wis terakhir amale dekne dadi dadi wasiate dekne aneh-aneh njuk kafan bekas jare ben ra ditakoki malaikat kok nak ditakoki lho ini sudah lama kok masih ditanya mergo kafane napa bekas parah dekne dadi dekne mbayangno iku saking lamanya bodoni Harun Rasid nganti bayangno iso bodoni malaikat. Semacam-macam iku ya umat Kanjeng Nabi, ngoten iku. Ngono-ngono iku ya umat sinten? Kanjeng Nabi. Lah iku elmune niru Sayyidina Umar, cuma Umar luwe apik. Ya masyhur ana Abu Nawas mlayu saka udan terus diwamuk wong akeh. Ya Abu Nawas udan rahmate pangeran, kowe kok mlayu berarti mlayu saka rahmat. Lah dibang ida-ida rahmat. Parah wae Abu Nawas parah. Pokoke ilmu ku runtuh ning arepe dhekne ku runtuh. Wis rusak kabeh. Ya wong meneng ya piye sarep sitok wis. Tapi wong pinter. Lah iya, udan rahmate pangeran. Berarti kena mlayu-mlayu sangka. Rahmat. Lah ya dicari Abu Nawas dadi bang ida-ida apa? Jadi mati kaji Nabi macam-macam ada yang ada sinten. Tapi ini tersih dereng lucu tersih lucu Nuaiman. Nah ini buatan fiktif Abu Nawas itu sebagian ceritanya fiktif. Kalau Nuaiman itu nyata, saya punya kitab Mizahu Rasulillah, guyonannya kaji Nabi. Nuaiman itu sahabat Ansor paling seneng guyon, senengannya mabuk.